Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya monggo sareng-sareng mos napa menjiwai tiba dados kitab tiba niku termasuk kitab sing dados idolane panutane Sayyid Ali nggih sing gadah Shahibu Simtid Duror. Alhamdulillah utawi sakabehane puji lillahi kagungane Allah al-qawi kang kuat al-ghalibi kang menangan. Menangan niku maknane ora tau kalah, sing kersane Allah mesti terjadi. Ya wa ghalibun ala amri. Al-wali zat kang banget sayange, banget ngurusi. Maksudnya wali ku sayang utawa ngurus nggih. Mulane diarani waliul amri sing ngurus urusan apa sing ngurus urusan. At-talibi turzat sing nuntut sing golek misale Allah talibun laka khairan, Allah yang menuntut kita supaya kita melakukan kebaikan. Dadi at-talibi zat sing ajak-ajak atau sing nuntut. Al-baisi zat sing nangekno sangka kubur. Bais sangka kata ba'su. Al-waris zat sing maris. Dadi kowe ben nak mati wis kabeh bali ning Allah. Inna nahnu narisul arda wa man 'alaiha. Al-manihi zat sing paring. Mulane bahasa Arab peparing minhah. Dadi ana wong nak entuk beasiswa, ini bahasa Arab sakniki napa minhah, berarti entuk peparing. As-salibi kang iso dedel sing iso ngilangi nikmat. Dadi Allah ya apian, tapi nak kowe saenakmu dhewe Allah nganggo status salib sing bisa menghilangkan nikmat itu napa? Salib bisa menghilangkan nikmat itu. Alimil kaini Allah zat sing pirsa barang sing ana. Al-kainu isim fa'ile kana yakunu kaunan fa huwa napa kainun barang sing ana. Wal baini lan barang sing terpisah. Jadi meskipun sesuatu sudah terpisah dari Anda Allah pirsa. Jadi kamane barang sing sepele sekalipun yang keluar dari Anda Allah pirsa. Nafasmu untuk apa? Kowe ngidu kanggo apa? Yang keluar dari fisik kamu apa? Semuanya Allah pirsa. Wazaili lan pirsa barang sing ilang. Wa zahibilan barang sing budalan. Yusabbihu maca tasbihu ing Allah apa al-afilu barang sing ape surup. Afil manane sing ape ilang ta ape surup. Mulane jare Nabi Ibrahim inna la uhibbul afilin. Aku ora seneng barang sing iso ilang. Wal ma'ilu lan barang sing condong sing wis miring ya maca tasbih ning Allah. Wa tali'u lan barang sing muncul. Mulane darene tulu usyamsi mergo muncul fa huwa tali'un. Wal gharibu lan barang sing surup. Mulane darane hurubus samsi. Wa yuwahhidu lan ngijekno mentauhidkan hu ing Allah sapa anatiku wong sing ngucap wa suami itu lan sing meneng. Dadi wong saleh-saleh iku ngomong ya ngomong tauhid, nak meneng ya mikirno napa tauhid. Ora kaya wong fasik ngomong ya urusan donya, meneng ya mikir donya. Wal jamitu lan barang sing atos kaya watu, barang kabeh ya maca tasbih wa dzaibu lan barang sing cair kados banyu. Sangka kata dzaba yadzubu dzauban maknane barang sing napa cair. Yadribu dadi gerak, doroba maknane gerak. Doroba iku lafadz sing maknane paling akeh. Mukul ya doroba, gawe napa doroba. Kados napa innallaha la yastahi ayyadriba maknane ayyaj'ala napa ayyaj'ala. Allah itu tidak malu ketika harus membuat percontohan. Iku Quran ngendikane napa ayyadriba napa. Yadribu dadi gerak, dadi beraktivitas. Bi adlihi lan adili Allah apa asakinu barang sing meneng. Wa yaskunu lan dadi tenang bi fadli sebab fadli Allah sapa adribu wong sing aktif, sing gerak, sing aktif. Dadi gampangane manusia yang aktif kadang meneng ya mergo fadli Allah, engko gerak ya mergo fadli Allah. Dadi gampangane kowe meneng ning kamar ya kersane Allah, ki gerak ya kersane Allah. Kados napa walahu masakana fil laili wan nahar. Dadi kowe nak sakana ya kersane Allah. Tapi Allah ngendikan wa huwal ladzi yatafakum bil lail wa ya'lamu ma jarahtum bin nahar. Dadi kowe aktivitas ya kersane Allah, kowe gerak ya kersane Allah. Termasuk goblok kabeh ya kersane Allah. Nah nek ra usah mbok gedhingi teman-teman wong goblok ya kabeh kersane Allah. La ilaha illallah. Hakimun te Allah zat sing bijak. Azharo kang ngetokno sapa Allah badi ahikamihi ing keindahan pira-pira hikmah Allah wal ajaiban lan Allah sing gawe pira-pira keajaiban. Dadi Allah super gawe ajaib.
Wong kere melarat ranti dhuwit elek ra payu rabi iso seneng mergo Allah iso gawe keajaiban. Nak ganteng terus duwe akeh guyu pantes ora ndek apa-apa nak guyu kok bianter. Nah iku Allah kabeh sing ngersakno napa? Iku ajaib apa? Ajaib. Aku nak anake presiden guyon iku cek biasa, anak iki gedhe guyon biasa. Ora wong mapan guyon biasa. Iku melarat ora ndek dhuwit. Dene sarung tok ora kober kaosan nak guyu. Bianter napa? Nah iku keajaiban napa? Allah bisa ngatur konstruksi komposisi dengan segala keminimalan, tapi Allah bisa ngatur sedemikian rupa supaya tetap tertawa lepas. Iku ya rada angel, modifikasine rada angel. Tapi Allah ala kulli syai'in qadir. Iku tetap iso. Kok Allah tetap annahu adhaka wa abka. Allah zat sing maringi guyu. Mbok kowe melarat kaya apa, tetap Allah punya cara untuk bikin Anda tertawa. Wa abka, dan Allah yang bisa bikin kalian nangis. Mbok maju kaya apa Amerika, kaya apa teknologi canggihnya, dibingungno satu musibah yang nangis tenan wong Amerika wong Eropa. Sementara Indonesia rapati canggih, santai wae napa. Bengak-bengok. Mergo Allah ketika punya sifat pasti ta'atsur, pasti terjadi ning makhluk. Allah ngendikan adhaka, saya bisa bikin orang tertawa, abka, dan bisa bikin orang menangis. Mulane apapun kondisi kita ya iso guyu ya iso nangis. Ya wis ngono pangeran kersane. Mulane nek ana santri guyu mbarno wis iku asarun min asari rahmatih napa? Asarun min asari rahmatih. Wis anggap ae ngono. Allah iku sangat mampu gawe fitarti pitarki pihadil qalibi ing dalam nertibno susunan ikilah pira-pira alam raya. Ate maknane kolab tu haikal tu alam fisik. Allah lah yang mampu sedemikian rupa ngatur ketertiban alam raya ini, ngatur galaksi sedemikian rupa, matahari di sedemikian rupa, rembulan sedemikian rupa, mulai diatur hakiki sampai sing finazuril aini. Ya tak warai benda di wong alim, ya dunia ku mesti ana loro, ana hakikat, napa? Hakikat itu manusia dipasrai akal, napa? Dipasrai akal. Tapi manusa iku ya kedikte utawa terkooptasi terbatasi oleh nazarul aini dalam pandangan mata. Karena manusia itu menganalisis dua hal sekaligus, yaitu hakikat dan zahir. Nama hakikat dan zahir. Misalnya gini, rembulan itu pernah enggak gerhana? Ya enggak pernah. Rembulan ya tetap rembulan, bentuknya enggak pernah terkurangi. Ketika gerhana ya ora terus dipangan apa? Buta terus ditutuki kentong ben butane mire ya ora ono ngene iku. Tapi ada satu sistem di mana rembulan terhalangi pandangan ke kamu. Karena terhalangi itu terus ketok gerhana. Kemudian orang menyebut itu gerhana. Itu sini fi nadhuril aini. Hakikatnya rembulan tetap seperti semula. Surup yang ngono, hakikatnya matahari itu enggak pernah terbenam di bumi karena matahari akbaru minal ardi. Jadi enggak mungkin matahari tenggelam di bumi. Tapi secara pandangan mata, matahari tenggelam di bumi. Berarti ada hakikat, ada nazarul aini, sudut pandang yang dilihat. Karena manusia itu punya dua sisi, maka ini penting. Pentingnya adalah supaya orang itu nak didelok ya ora mesti iya, nak iya ya ora mesti kena didelok. Kaya Allah zat sing wujude hakikat. Bahkan Allah iku wajibil wujud, tapi ora kena didelok. Kadang barang ra wujud malah kena didelok. Kaya kasaro bimbiki ati yahsamu dzamanu napa ma'a. Ono fata morgana dari jauh kamu kira itu air, ternyata sama sekali tidak air. Ya, di sini ini jenenge Allah sing nertibkan itu semua fitarti bitarki bihadhil qalib. Nah, itu dasar ilmu tafsir nggih, dasar napa ilmu tafsir. Mulane ilmu tafsir niku nak barang ra hakikat iku diisnatno ning ar-ra'i, eling-eling ya napa? Ar-ra'i yang melihat nggih, ra'in fa huwa ar-ra'i. Misalnya gini. Ketika Dzulqarnain berjalan ke arah timur, ya. Dzulqarnain jalan ke arah timur. Ketika Dzulqarnain jalan ke arah barat. Iku Allah istilahno ora kok faida asyamsu ghoribah. Kemudian matahari itu tenggelam. Itu mesti salah. Salahnya mergo hakikate matahari ora pernah tenggelam. Tapi di istilahno Allah wajadaha taghrubu. Maka bahasa yang benar itu ra'aitu syamsa taghrubu. Kamu enggak boleh mengatakan asyamsu ghoribatun. Itu salah, karena kalau kamu mengatakan matahari tenggelam itu salah, karena itu ngomong hakikat. Tapi kalau ra'aitu syamsa taghrubu, saya melihat matahari tenggelam, ai fi nadhuril aini, dalam pandangan kamu. Tapi hakikate ora tahu tenggelam. Mulane Allah nak barang ra hakikat iku diisnatno ning ar-ra'i yang melihat, wajadaha taghrub, alam taro, qul ara'aitum, karena ndak menyentuh hakikat.
Paham ya? Enggak menyentuh hakikat. Nah, jadi beda misalnya aku kayak wong-wong darani kuwe. Wah, santri-santriku do hafid. Fi ru'yatihim, apa? Utawa fi dzannihim, apa? Utawa fi yakinihim al-khati', dalam kesalahan yang salah, keyakinan yang salah. Iku ora hakikat. Jadi misalnya kita koi, apa Zaid itu hafal Quran? Ra'aituhu hakadha. Kowe aja muni huwa kadzalik keliru. Nak huwa kadzalik yang ngomong hakikat. Dan itu pasti salah. Sing bener apa? Azunnuhu kadzalik utawa ra'aituhu kadzalik. Ya ketok ngono. Enggak lah. Mulane Allah ora tau ngendikan srengenge iku surup, tapi ngendikane apa? Wajadaha takhrub. Dzulqarnain menemukan matahari dilihatnya sebagai yang tenggelam. Wajadaha tatlu. Dzulqarnain melihat matahari dalam pandangannya tatlu, terbit. Karena hakikatnya matahari ya tidak pernah terbit, enggak pernah tenggelam. Tapi ada sistem putaran bumi yang kalau kamu di atas darani ini siang, kalau kamu di bawah darani apa? Malam. Iku hakikat. Jadi dunia mesti ono hakikat, ono zahir. Ya ana zahir jenenge fi nazaril aini. Lamane Allah kadang ngendikan wa huwal ladzi yabda'ul khalqa tsumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alaih. Allah itu zat yang menciptakan langit dan bumi dan yang menciptakan kamu semua. Dan ketika Allah mengembalikan kamu semua lebih mudah daripada memulainya. Itu fi nazaril aini, karena mengembalikan kamu kowe wis matek dadi lemah, dadi debu. Artinya apapun itu kamu ada materinya, materi yang bernama kamu. Paham ya? Sekarang meskipun sudah jadi debu. Ketika Allah mengembalikan kamu jadi kamu lagi, ketika yaumul ba'tsi ada materinya kan? Nah, di mana-mana menciptakan dengan ada materi lebih mudah ketika memulai dari sama sekali enggak ada. Paham? Itu jenis fi nazaril aini menurut pandangan kita. Tapi iskalnya satu, Allah itu la yata'assaru alaihi syai'un. Allah itu tidak pernah semua sulit. Semuanya sama di depan Allah kun fayakun. Maka fi'lullah wahid, fi'lullah dadi Allah gawe gunung sing canggih gawe kowe sing cilik ini padha wae. Kun ya dadi kabeh. Tapi finadzirul aini tentu menciptakan langit bumi luwih ruwet timbang menciptakan kamu. Lha iku disebut la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Finadziril aini atau finadziril makhluk apa? Finadziril makhluk dalam pandangan makhluk. Wa illa indallah semuanya sama karena Allah cukup kun fayakun. Jadi Allah gawe wong Arab sing bangir mbek kowe gawe pesek iku padha wae. Kun dadi kabeh. Ora kok terus gawe wong bangir luwih angel gawe kowe cara nurut angel. Nak wong bangir iku kan ngambil nafas gampang. Gawe kowe ku angel nurut. Pesek iku nafase piye? Kon kok angel kan. Terus ra di dhuwit kok iso seneng piye carane? Kan angel. Tapi Allah ku kabeh gampang kun fayakun. Untuk bojo elek iso seneng ku angel gawene ku angel. Kadang mbak-mbak untuk bojo elek ora ngerjekeni yo seneng ae. Kowe ku butuh kekuasaane Allah. Mestinya kan kecewa terus. Lah yo seneng. Dalah darani bojo elek ku unik. Dadi ora kok darani elek tapi apa? Unik. Dadi wis pangeran. Yo kabeh ku pangeran. Zaman delok wong Afrika, ratu kecantikan Afrika. Kowe ndelok bingung. Ngono kok paling ayu-ayune nang ndi? Tapi Allah bisa mendesain orang Afrika sepakat darani ngono iku paling ayu. Ora gak pangeran gak iso. Sing delok kene bingung wong Indonesia. Padha mungkin ratu kecantikan Indonesia didelok Afrika yo bingung. Putih cempek darani ayu-ayu. Tapi itu Tuhan bisa bikin semuanya. Ya eling-eling ya, pokoke ning ilmu tafsir ana kaidah, sesuatu itu kadang dingendikane Allah fi nazaril aini, kadang merujuk hakikat. Kalau merujuk hakikat ya innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Tapi nak menunjuk zahir ya ana akbar, ana ahwan, ada yang lebih mudah, ada yang lebih sulit. Paham ya? Tapi kabeh iku ilmu zahir nggih. Napa ilmu indallah iku sawa, napa indallah iku sawa. Padha saiki cara zahir wujude Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku zahire nabi akhir zaman, nggih zahire. Hakikate ora, Nur Muhammad itu ada sebelum Nabi Adam. Paham ya? Karena itu master, napa? Master. Kayak ngene lho misale, aku gawe wayang. Ya aku gawe wayang terus ono misalnya aku gawe cerita Joko Tingkir, misalnya Joko Tarub. Mesti kan sebelum itu gawe sistem kerajaan, terus gawe proses Joko Tingkir lahir. Padahal tujuanku itu gawe lakon Joko Tingkir, tapi kan sebelum itu harus bikin sekian skenario. Bae tak gawe sistem negaranya, tak gawe semuanya terkait. Padahal mau aku kepen nunjukno suatu saat sing mimpin wong sing jenenge Joko Tingkir.
Ketika aku gawe wayang seperti itu, pikiran saya pertama kan tentang Joko Tingkir. Meskipun skenario harus bikin negara dulu, mbahnya dulu, buyutnya dulu. Ketika Allah sangat mencintai Nur Muhammad, sebenarnya Nur Muhammad itu dibikin dulu. Tapi Allah dari awal merencanakan itu hidup di akhir zaman, maka dibikinlah mbahnya dulu, buyutnya sampai Dok Sayyid Abdul. Ya kira-kira ngono analogine ngono, paham ya? Analoginya seperti itu. Kayak kowe desain bangunan. Itu kan kamu tahu sebetulnya pertama itu yang kamu bayangkan itu bangunan seperti ini. Kemudian mau tidak mau harus ada yang dibikin dulu. Tapi sebetulnya ada master yang dari awal itu yang paling kamu inginkan. Kayak kowe gawe cerita ning film utawa cerita ning pewayangan. Misalnya tentang Joko Tingkir ya Joko Tingkir itu lakon. Nah, Gatot Kaca ya Gatot Kaca itu lakon. Nah, Allah ngersakno alam raya ini lakone utamane iku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi Allah tahu secara zahir harus dibikin di akhir zaman. Tapi hakikate Nabi iku sebelum Nabi ada. Lah analogine kira-kira. Jadi kira usah iskal kok wong modern. Wah apa cerita ahli sunnah Nur Muhammad ku apa ora. Ora ono hadis sing bener ku ora roh, ora kok ora ono napa? Ora roh. Ora roh cangkeman oh. Ora roh cangkeman. Wis meneng nek ora roh iku meneng. Ya jadi beda. Lah mergo donya iku ana secara nazaril aini tentu nabi ku wujud ba'da Adam, wa ba'da Sis, wa ba'da Musa, wa ba'da Isa. Tapi secara hakikat Nur Muhammad itu wujud qabla nabiyina Adam alaihi salam. Ya kayak ngene iki lho, misalnya kan tulisan alhamdulillahil qawil ghalib kan tulisan. Terus ketika kamu ingin bikin tulisan ini mau ndak mau kan bikin kertas dulu. Bikin kertas dulu itu harus nanti nang pondokan dulu. Akhirnya kertas mbek pohon dhisik pohon kan? Tapi sebetulnya tujuan utama kamu bayangno dadi kertas terus kamu tulisi alhamdulillahil qawil ghalib. Berarti ini kan mahallu nadzarika yang jadi pusat perhatian kamu itu ya mau nulis itu. Meskipun mukadimahnya harus bikin pohon, dicetak kertas baru nulis. Berarti iki wis wujud secara hay'ah wis wujud. Mergo kowe wis bayangno nanti ada tulisan yang berbunyi alhamdulillahil qawil ghalib. Lah Allah kira-kira yang ngono lah meskipun itu laisa kamislihi syai'un tapi sebab bayangno dari awal hubungannya Allah ya mbek kekasih sitok iku sing jenenge Muhammad. Tapi sebelum itu kan harus dibikin mukadimahnya. Bumine digawe, engko manggon dina ra takekno bumi. Terus umat-umat sing bidol ngene iki digawe, engko piye nek sing nak nabi iso nyafaati nek ra gawe bulet-bulet terus kanggo apa syafaate? Bikin lah bulet-bulet. Wis kira-kira ngono, wis pikir-pikir dhewe, pokoke ngono lah. Nak ora paham kebangetan wah. Bengak-bengok nak muludan ra paham. Ya tapi mau wis ora paham ra bengak-bengok. Paling enggak kan nak didelok nabi ku adoh, wah semangat. Lah ya masalah ora paham terus ngomong mbek ngantuk maca kan wis ora paham ra semangat kan lumayan untuk nilai apa? Semangat. Jadi men takoki malaikat, penyanyi dangdut semangat. Kowe maca maulid kok gak semangat? Semangat ngawur. Takoki malaikat kan semangat. Nah, paling enggak kan lumayan apa? Lumayan. Syukur-syukur ya semangat yo paham. Tapi kok ora usah dadi santri dadi kiai nak paham apa? Ya jadi jenenge apa? Jadi eling-eling ya dalam semua ulumul Quran atau ulumul tafsir kok kaidah sitok. Nak Allah ngendikan iku mesti ana fi nazaril aini. Nek gak ngono wong sak donya kafir kabeh. Lha ora kafir piye? Misale ki nyifati Allah ngene, alimul ghaibi dzat sing mirsani barang ra ketok. Coba ghaibun binisbat ilaina apa ilallah? Ilaina. Di depan Allah enggak ada barang ghaib. Bocah kandhanane kok angel. Lane ngaji to, ora tau ngaji do kecangkeman. Ya misalnya Allah mbok sifati alimul ghaibi dzat sing pirsa barang ra ketok. Terus mbok arani barang ra ketok binisbat ilallah ya kafir apa kok muni ra ketok. Indawa gak ana barang ghaib. Indawa zahir kabeh, mar'iyun kabeh, maklumun kabeh. Tapi ana istilah bil ghaibi binisbat ilaina. Nak swarga neraka iku barang ghaib binisbat ilaina karena kita tidak melihat surga neraka. Tapi binisbat ilallah ya maujud, maklum, zahir. Mergo di depan Allah gak ana barang. Mulane alladzina yu'minuna bil ghaibi ay binisbat ilaina. Dong yo. Alhamdulillah ya pasanan tenan ya semoga angger. Paham ra paham enggak nggih. Niati nyenengno guru. Jadi wong muni paham kemungkinane loro. Nak paham tenan yo paham, nak ora paham ganjarane nyenengno guru. Dosane bodoni. Ora paham kok muni apa? Nggih. Ya monggo pangeran dhewe sing ngitung. Nak muni nggih nyenengno guru, tapi bodoni. Nak muni durung paham ku jujur, tapi nyusahno guru. Milih ndi? Mending gawe wis nggih. Engko tak istighfarna lah, gampang. Hubungan mbek Allah iku luwih gampang timbang mbek kowe, napa?
Mergo Allah iku zat sing apian. Lan cara kaidah fikih piye? Atuk diurusan mbek pangeran timbang mbek urusan Bani Adam. Mergo hakku wa mabniun alal musamaha. Allah iku urusan mbek wong digawe gampang. Dene urusan mbek wong wah ribet apa? Buakhil ribet. Kamane kowe kodhok iku pangeran jaluki sepuro gampang. Tapi nek nggo duwe kancamu dhisik akrab lah kok wis ora cocok. Eling. Ribet hak adami apa? Ribet. Ya dadi mulane cara wong saleh-saleh waduh urusan mbek pangeran timbang urusan mbek Bani Adam. Mulane jare Sufyan Ats-Tsauri ana wong desa ditakoki. Wong desa iku sing madzhabi Sufyan Ats-Tsauri. Kula termasuk pengagum Sufyan Ats-Tsauri. Ana wong desa takok Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, jemben nak sing kula mati sing ngisap sinten?" Kanjeng Nabi kok wong lugu. Allah. Baguslah kalau Allah. Terus wong mulai walai santai mulai. Terus diceluk Nabi. Betul rene nah. Kok iso muni bagus piye? Selama ini hubungan saya dengan Allah baik-baik saja. Pasti nanti ketika ngisap ya baik-baik saja. Lah nek sing ngisap polisi utawa raja bingung kula. Menungso ribet. Kanjeng Nabi akhirnya faqih hadal Arabi. Jebule pinter jebule. Dari selama ini hubungan saya dengan Allah baik-baik saja. Allah ora tau tak gaji, ora tau tak kei dhuwit, Allah ora tau tak tulungi, jute selama ini nulungi aku. Jadi Allah selama ini hubungannya saya dengan saya baik-baik saja. Pasti nanti juga baik-baik saja. Piye sesel. Jadi Kanjeng Nabi, ya Rasulullah jenengan kula mati sing ngisap sapa? Allah. Baguslah kali. Mulai santai. Kanan wis celuk Nabi. Berdua, piye maksudmu piye? Selama ini Allah hubungan saya baik-baik. Lha tenan majikan mbok rewangi ke kerja, mbok rewangi loyal kadang dipecat. Jajal kita tau ngewangi Allah apa? Selama ini kita tau ngewangi Allah apa? Melok noto aras. Ayo. Melok roan ketika Allah gawe aras kan ya ora. Ayo jajal kita tau melok roan bangun langit kan ya ora. Terus kowe nguntungno agama ya ora. Ya tetep dikai mangan, dikai ngombe, ya dikai khayal. Bayangno di bojo ayu, bayangno urip sakinah mawaddah rahmah. Padahal kamu kontribusinya apa coba? Kontribusi kamu terhadap apa itu apa? Enggak ada kan? Nak ngerusak iya. Oh, apa ya dipangan apa? Ya tak malane bener karo Arabi mau. Bagus lah ya Rasulullah kalau yang ngisap Allah. Lho wis bareng wis. Nabi ku penasaran, piye kabeh calone. Betul ya rene. Maksudnya piye maksudnya? Terang. Selama ini hubungan saya dengan Allah itu baik-baik. Pasti nanti juga baik-baik saja. Ya iku not ya mazhab. Hadza mazhabul Arabi wa hadza mazhab. Tapi semua ulama ngikuti mazhab itu. Termasuk Sufyan apa? Ats-Tsauri. Masyhur ngendikane Sufyan Ats-Tsauri. Wallahi saya ndak seneng kalau yang ngisap saya nanti orang tua saya. Kenapa? Wong tua aku kadang jek ngaudit, aduk pangeran, yakin dong. Wong tuamu nak lagi mangkel, pondokno suwe-suwe jebule gak hafid. Kadang cek ngudat-ngudat apa? Gunane apa tak pondok 6 tahun tiba dadine ngene. Apa ora ngarang ngudat-ngudat kowe? Lah kok apa ngudat-ngudat piye? Wong wis person aku bakal gak hafid. Dadi ora ngarang diudat-udat kan wis pirsa. Masuk ke 10 tahun yo ilmu motok kene tok. Kan wis pirsa. Tapi nak wong tuamu kan wis dikhayal apa? Mondok 6 tahun dadi khatib, wah munggah mimbar terus laris pidato kan duwe khayal. Jebule bareng mulai mendagang kan. Wis ngono bangkrut to. Wah mesti mudat-mudat nyanyi mesti apa? Nyanyi. Lah Allah gak ngarah. Kenapa gak ngarah? Mergo kowe gagal ya ora ngrugekno Allah. Dadi santai wae Allah. Malah ora kowe goblok ya wis pancen tak tulis ngono cung wis biasa. Sesuai rencana wae. Sesuai rencana. Dadi kowe pinter Allah ya ora gawok, goblok ya ora kaget. Santai wae apa? Santai. Ya wis ayo saiki wis seneng dihisab apa betul dihisab wong tuamu. Dihisab apa? Liwat malaikat apa langsung? Langsung. Sing tak kandhano, tak laporno. Ya dadi suwe sing syukur napa? Sing syukur sebagai pangeran. Khalaqan gawe sapa wa ta'ala mukhon ing sumsum nggih manane mohu sumsum wa asman balung nggih wa adudan niku. Iki lho antut. Ya wong Arab nak darani kene iki napa? Antut apa? Pokoke wong Arab nak darani kene iki dzira, nek mulai mriki niku adut. Wa urukon lan pira-pira napa otot, walahman daging, wajildan kulit, wa sa'ronan rambut. Wis iku lafal-lafal sing nggo nunjukno senenge ning pangeran. Binaz min kelan susunan, muktalifin kang serasi, mutaraki bin kang saling menyusun.
Jadi gambarnya semua itu dibikin dengan susunan sedemikian rupa. Supaya kabeh ku indah lah. Kabeh ku indah. Ya kira sembayang nak cara kiai nak melepuk iku jarene. Bayangno misal ira madhep munggah nak udan piye ngono. Jarang falek-falek pinter nak bayangno. Piye bayangno nak ira madhep wah nak udan yo ono. Sing ape bayangno ngono ku ya sapa. Wong pikir harga madhep ngisor iku wis didesain ben sempurna kok malah dibayangno ngono aneh-aneh. Wong nganggur-nganggur ribet le. Memain sanging banyu dafikin kang dafik manane banyu mani bahasa Arab memain dafik sing metune ra iso langsung. Yakhruju kang metu apa mak mimpin nisbi antarane iga wa taro antarane napa sulam punggung wa taro ibilan tulang iga. La ilaha illallah ta'ala karimud dat sing apian. Yes wa anane karim apian romo jenenge karim basa to kang gelar sapa Allah li khalqi mari makhluk Allah bisa to karomihi ing gelaran-gelaran sifat lomane Allah wal mawahibi lan peparing-peparing Allah. Wis mau selama ini kowe kan gak tau ngewangi Allah gawe aras gawe langit tetep dikai dhuwit. Lah nek manusa gelem ngekeki kowe ngenteni kowe dipekerjakan. Bojomu seneng kowe ngenteni kowe nurut. Kowe sayang bojomu ngenteni nurut ribet kakan syarat. Napa? Wong tuamu yang ngono gayane ngrumat kowe sampean es tuwek yo ngrumat kowe ribet wis ribet. Wah hubungan mek makhluk iku ribet. Tapi Allah karimun basata li khalqihi bisa taqaramihi wal mawahib. Hubungannya selalu memberi guys. Wa huwa yut'imu wala yut'am. Adanya ngasih makan padahal Allah sendiri tidak butuh dikasih makan. Wah hubungannya Allah dengan kita itu Allah memberi. Hubungannya kita apa? Menerima. Ngono syukur ora iso wis geblek-gebleke wong ora iso syukur iku. Wong puluhan tahun tiga Indonesia sejahtera, ngono musibah dilene musibah ngono gak fair apa? Gak fair. Tetap nikmati Allah akbar jauh lebih besar dan lebih banyak. Yanzilu turun sapa wa ta'ala fi kulli lailatin maring ing dalem saben-saben wengi fila sama dunya maring langit dunya wa yunadilan ngundang-undang sapa wa ta'ala hal mustaghfirin hal minta ibin. Jadi bengi jam 2:30 jam 3 Allah turun sapa ge pengumuman sapa cung sing gelem istighfar sapa cung sing gelem tobat mau terus ditinggal turu ngisor kipas angin tekno wong tenan hal minta ibin ngono apa ya rapi piye santai wae la tadurruhu maksiatukum wala tanfa'uhu ta'atukum ke maksiat ya ora piye-piye ke taat ya piye-piye pancen Allah iku al-qayyum zat yang berdiri cuma cek nemene dikon istighfar malah tinggal ngorok cek nemene tapi untungnya Allah Rahman ngene kok ya ora apa-apa. Lane masyhur anekdot ning Madura iku masyhur. Ana kiai, santrine udah biasa kodok subuh, padahal ya krungu adzan apa? Krungu adzan. Terus bareng kiai ini ning pondok dehem, santrine langsung salat kabeh. Kiai ini ngamuk. Kamu itu santri apa? Ketika Allah yang manggil enggak langsung bangun, ketika saya yang makhluk manggil langsung bangun. Harusnya ketika dipanggil Allah itu langsung, tapi saya yang makhluk malah kamu takut. Kalau sama Allah biasa. Jebule santri ini jawab jujur, karena Allah lebih baik dibanding Pak Yai. Iya santri ini jujur, karena Allah lebih baik dibanding Pak Kiai. Nah untungnya santri pas ditanya ini, pas Kiai ini didolani master suhu nih. Terus dikandani Kiai ini, yo nek iku bener santrimu. Oh, nah itu bener santrimu. Kamu itu santri apa? Dipanggil Allah enggak langsung jumrega, enggak langsung bangun, tapi nak aku sing gungkal langsung bangun. Kenapa ya? Harusnya kamu lebih takut Allah ketimbang Pak Kiai. Jawab santrine santai karena Allah lebih baik ketimbang Pak Kiai. Ribet. Sing cerita kula Kiai Madura. Ya Kiai Madura sing insop cerita kula. Terus jare untungnya kiai ini mau pas ono suhune dadi rawani ngamuk santri. Oh nek iku bener santrimu. Ya. Terus jare kiai suhune. Iku santrimu iku saleh boyongmu salim. Seribet. Ya ta yo ngono lho. Urusan mbek kiai iku luwih ribet timbang urusan mbek Allah Subhanahu wa taala. Allah iku apian. Gak ribet apa? Allah iku apian gak ribet. Karena Allah lebih baik timbang Pak Yai. Ini akhirnya waduh mata ada waktu. Nah waduh Kiai mbek Kanjeng Nabi, wong luwih gampang mbek Kanjeng Nabi. Kowe kodho Kiai misalnya ngene. Pak Yai saya sering dosa, apa dapat syafaat Nabi? Mesti ngamuk. Wah, ora mungkin. Tapi misalnya Kanjeng Nabi langsung, malah ana harapan.
Karena Kanjeng Nabi bil mukminina raufur rahim. Jadi tetep luwih gampang urusan mbek Nabi timbang mbek kiai. Yakin wis yakin. Cuma masalahnya kayak kedaftar ora dengan kelakuan ini kayak kedaftar jadi umat itu ora. Ya enggak didaftar nono wis didaftar itu. Alhasil kita bentaba mahabbah ning Allah mbek napa Rasul lewat maca hal-hal seperti ini ya, lewat maca-maca hal-hal seperti ini. Fala ra'aital khuddam hal min talibi hajatin. Ana ta wong sing golek hajat, fauni la mongko ngeke ingsun sangka kata ana la yunilu napa? Ana la yunilu berhubung ingsun unilu napa? Unilu. Terus fa'in fa'li sabab. Nah, fa sabab termasuk iso nasabna fi'il mudhari. Jadi fa jawab lho, fa jawab itu termasuk iso nasabna fi'il mudhari. Mulane anala yunilu berhubung ingsun unilu. Berhubung nasab napa fa unila. Mongko ngekekno ingsun hu ing wong al matalib ing sing digoleki. Falo ra'aita mongko lamun ningali sira al khuddam ing pira-pira pelayan kiaman halis sing ngadeg alal aqdam ing atase pira-pira dalamaan. Akeh wong saleh-saleh sing bengi-bengi ngadeg tenan salat waqt jadu bidumu isawakib. Wis nadeg posisi nangis. Jadi lomo mesti air matanya diberikan untuk nangisi dosane. Wal qoma baina nadim wa ta'ib wono sing nangisi dosane ono sing pengen tobat wa khaifil li nafsi yu'atib. Ada yang menyalahkan dirinya sendiri yu'atibu modu. Wa abikin minadzunubi ilaihi harib ono sing lari dari dosa. Sakjane wong saleh ngono iku, paham maksude ora terus turu ngisor kipas angin niku paham. Tapi nek niatum turu kipas angin nek mati rahmate Allah. Muga-muga disepuro pangeran. Muga-muga disepuro pangeran. Gusti kula tak istirahat sesuk deres. Jebule sesuk ora deres malah ngopi. Ajane malaikat tuh seneng ketika Gusti kula turu tapi niate ben sesuk deres. Jebule tangi turu ngopi. Aduh, ngopi yo ora ben derese semangat. Jebule bareng wis ngopi jagongane semangat. Aduh, seribet musa wong-wong amatir ini seribet to kan. Lah ngono ku pangeran yo ra piye-piye ya, pangeran yo ra piye. Tapi wong tuamu sing bengak-bengok. Nah, pangeran juga santai kan, no? Selama ini kan baik-baik saja tuh. Nanti 6 tahun gitu dari pondok ya santai. Wong tuamu sing geger wah. Karena ndak sebaik Allah. Napa? Enggak sebaik Allah. Wes hakul adamiyya iku mabniun alal musyahah repot. Wa haqqu mabniun alal musamahah. Pangeran iku gampang. Enak bae urusan mbek pangeran enak. Mane kula niku seneng dhewean mbek pangeran sowantes. Roh manusa iku pusing. Pusing. Fala yazaluna mengko ora kingsir-kisir sapa wangke fil istighfari ing dalem istighfar hatta yakufa sehingga dadi nyegah apa kafun nahar ya penyegahan keluarina dzuyulal hoyahib ing akhire pira-pira kelalian. Hoyahib hoibah maknane barang sing lali. Maksudnya mereka selalu istighfar sampai terhentikan oleh adanya siang. Wong bahasa faswae napa hatta yakufa kafun nahari dzuyul jama'i dzilun ku akhirus syai. Mulane kados sarong ngeten iki sing ngisor jenenge dhailun napa? Mergo akhirus syai' jenenge apa? Dhail. Mulane bahasa Arab catatan kaki mudayyal napa? Mudayyal mergo di paling bawah napa? Di paling bawah. Jadi mereka mengakhiri istighfar karena sudah siang. Fayauduna mongko bali sapa wong akeh faqat fazu hale teman-teman wis entuk sapa akeh bila matlubi kelan barang sing digoleki. Karena semalaman istighfar ketika pagi sudah mendapatkan apa yang dicari. Ya, misalnya si istighfar yo kasil di sepuro pangeran, sing kepengin tujuan yo kasil tujuane disemadani pangeran. Mergo dekne donga di saat ijabah. Mergo dekne donga di saat ijabah yaiku idza baqiya sulusul lailil akhir. Wa adrakulan metuhi sapa ngake ridul mahbubi ing ridone zat sing disenengi. Walam yaut ahadun nan ora bali sapa ahadun alqami wa huwa khaibun iku wong sing tuna. Ndak seorang pun yang melakukan itu kemudian dia kembali dalam keadaan rugi. Mergo Allah ora bakal memberi kerugian pada orang yang seperti itu. La ilaha illallah. Muga-muga barokah ngaji iki ana sing lakoni. Lakoni lho cung pisan-pisan. Wis ora misale ora bendina pisan-pisan. Paling gak iku tau nglakoni. Dadi nek ketemu malaikat tahu nglakoni. Nate ngawur dadi. Pembiro pisan tapi tahu. Lah menara tahu blas iku ribet kan apa? Pisan-pisan. Nglakoni pisane perkara kere, mesti ra perkara istighfar niate no. Kere utange akeh terus eling pangeran. Asline ora niate eling gara-gara kasusnya akeh. Eling pangeran. Terus pangeran dilibatno. Asline yo ora tau eling pangeran. Barang utange akeh terus eling pangeran. Berarti ilinge krana utang ta krana Allah. Eling utang terus eling nek ana Allah, Allah dilibatno. Kelakuan kok ngono. Padahal ora melok duwe utang. Ngono ribet. Ben rabi ra payu rabi terus donga Allah dilibatno. Ya Allah istajib doa. Malaikat kabeh di Fatihah nggo
apa wasilah jare malaikat. Aku ora ben rapi kok sampe kowe. Mulane eling pangeran sik, dalam keadaan tidak butuh eling pangeran sik. Pancen ijazah Nabi asline ngono. Jong kowe eling pangeran sik dalam keadaan ra buta. Engko nak pas kowe buta Allah eling kowe. Iki ora tau eling Allah. Pas buta lagi. Eling ngono kon mandi wile dul ribet musuh kowe ribet. La ilaha illallah subhanahu wa ta'ala. Mongko maha suci Allah taala. Kelawan maha suci Allah taala. Ya jadi subhana iku masdar sing fa'id napa amile dibuang usabbihu subhanallah. Mulane nek subhanallah langsung nasab napa? Fa subhanahu ma kelan suci Allah taala min malikin rupane raja utawa apane status kerajaane Allah iku raja sing aujada kang wujudna sapa Allah nura nabi ing nure nabine Allah rupane Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min nurihi sanging nure Allah qabla yahlu ka sedurunge gawe sapa Allah adama ing adam minatini sanging lemah sifate adam. Jadi minatini mboten ta'alluq teng Kanjeng Nabi Muhammad lalu ke teng pundi adam mergo nak materi nabi